Nyong tukoke pecel, Mbok. Hah? Luweh-luweh. Sing cilik duwite, sing cilik. Waduh, saiki sayang karo Penny ya, Mbok. Ki 10.000. 10.000 kan? Heeh. Ki 10.000 ki. Nyong tukoke. Ora tuku dewek. Ah kok cetil temen riko. Men cetil. Tuku pecel dewek. Wis omong ono kudung jajal ono kudung pura. Ono. Ora ngandel. Ora ngandel ya wis. Sehat, Mbak. Sehat. Pak Sami ini sehat. Itu Mbak sekelotek siji meneh. Siji meneh lotek. Sehat, Mbak. Sehat. Kula bakul sego, ajeng dar mboten. Mboten. Itu kulotek ya, Mbak. Kok mboten kulotek? Oh, alah. Kula basne mboten. Nyong tukoke, Mbok. Ora tuku dewek. Kae cae nyong sira. Ora ono kudung, jajal engko ono kudung pura. Waduh. Wong kudung pirang-pirang roko pirang-pirang kok ya Allah. Oh mau.